Pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah, mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu syarahipun kitab Ihya. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo? Sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil kiamah. Sok mben, kowe iku ora dihisab Pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane Pangeran ku bathukmu iku tau sujud ta ora. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran simahum fi wujuhihim min atsari sujud. Lalu kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lalu kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena zuriyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantunkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak, Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi, terus wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Tarannum itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat, para wali itu ngenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga gak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita sudah harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, bansos macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sing penting aman, napa? Aman. Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi wala tarannamtu napa fi sholati wala ruku'i wala. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati rukuk. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota pitu boten, harus ada tarannum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarahum rukkaan sujada. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil iku. Untuk ko ndi wae. Aku kadang yo gumun, aku sing wong alim ora roh iku roh iku entuk ko ndi. Aku yo kadang heran. Kadang takok aku wong. Niku kitab nopo? Mbah Gus, kula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitabe cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih bojo, nggih syukur, duwe anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saat ini mboten. Orang itu ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora duwe duwe, utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud tuh senengnya bukan. Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud tuh biasa wae, seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula lak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, ainul yakin. Di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan. Mudawan itu dibuka lama-lama sujud. Kayak tadi. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ترنم tuh nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedar, ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya iku menikmati. ترنم itu kok ora iku sujud terucat-terucut gak jelas. Masya Allah, ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang, coba sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? تراهم ركعا سجدا. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ركعا, melakukan rukuk سجدا. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, nggak apa-apa, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk nggak dilarang, sujud nggak dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan واسجد واقترب. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fadhail sujud itu do pelo. Pelo bisu. Ngomong fadhail sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing ra wani iku ولم تأكل النار آثار السجود. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nak cara fikih sujud itu kan sing penting anggota pitu nempel. Gini ku napa الجبهة واليدين والركبتين والقدمين. Berarti pitu kan bathuk sitok, piro kan telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Dlamakan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane niku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gitu anen. Kulo nu apal. Ya Allah سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعظمي وشعري وما استقلت به قدمي. Nabi ku nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. شعري rambut saya, عصبي sumsum saya. سجد لك وجهي وسمعي karuan ya. وبصري ومخي sumsum saya, وعصبي sendi-sendi saya. وشعري rambut. Iku nunjukno nak iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentingnya wong soleh di sejarahno wong napa soleh. Para habaib sing soleh-soleh iku nak nyejarahno Nabi iku sejarah bahwa Nabi itu لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. ما طاب عيشي uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. ولا وجودي wujudku ya ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ora paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kulo pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh. Di sejarah rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono oleh nyejarah. Tapi nak sing sejarah wong soleh, keselah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab Taqrib, istiqomah maca Ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid wong ning misanane mbah kula. Santri-santrine sing soleh nyetan. Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca Burdah. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh, kebesaran. Tamune wakeh. Wah, anggere wong rono pejabat sapa wae. Pokoke top. Top ku manane tamune. Akeh bar. Nek ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis tamune. Akeh. Makanya kalau kepengen gitu, so, sejarahnya orang soleh itu, orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu لولاك apa? يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي. Anak kula Hasan Tasbiha, terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nadzuman, nadzuman Imam Syafi'i. Padahal ijek alit, ya alhamdulillah do apal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mau ahli fikih koyo sampean niku mboten. Dekne yo ahli tasawuf, ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku لقد مننت على قلبي بمعرفة بأنك الله ذو الآلاء والقدس. وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah ذو الآلاء والقدس, zat pemberi nikmat dan yang suci. وما تقلبت من نومي وفي سنتي, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet cara Jawa. إلا وذكرك بين النفس والنفس, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Tuh orang soleh meriwayatkan kesalehan, jadi وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Jadi saya, tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kowe misalnya ra melok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lho tenan, kula ketua partai-partai politik cara kan nyucup kula purun, piye-piye ana gunane. Tapi nak kon iman ra gelem bodonine bolak-balik. Tapi kita harus hormat, piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia nggak dilarang-larang, nggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodonine yo bolak-balik bos watake wis ora roh pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu seneng banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud tuh ora kok mau muni سبحان ربي الأعلى ta napa سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعصبي وشعري وما استقلت به قدمي. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso keriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ana sing 8 menit. Aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gethingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngono iku nak iso iku dadi imam. Kau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong soleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhirnya muridnya dudul kok. "Mbah, Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nanti. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak roh kula tiang-tiang nak saleh ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak ceritani salat Kanjeng Nabi nak sholat tuh Aisyah turun ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarep. Ayu Aisyah. Mulai kalau bolak-balik matur, Nabi ku ora dinggon salat kok kowe ora ora. Nah, kowe kan dinggon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing dinggo salat ya nggon turu niku, nggon sare dinggo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis yo kae. Jare Aisyah, "Oh, Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku oh minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. فما مر من آية عذاب إلا استعاذ منه ولا مر بآية مغفرة إلا استغفر وما مر بآية تسبيح إلا سبح ولا بآية تحميد إلا حمد ولا بآية تكبير إلا كبر." Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya سبح اسم ربك الأعلى، subhanallah، سبحانك ya Allah. Nggak pas maca ayat إن تعذبهم فإنهم عبادك، ya Allah، لك الحمد ولك الملك، ya Allah wa ma'fu an, nangis. Dadi Aisyah ngerti, ah, paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare كأنه لم يعرفنا قط. Nabi itu ketika ndak sholat itu teman kita. Tapi nak wis sholat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat tuh do bingung, mergo Nabi wis sholat ning masjid. Sahabat, nyuwun sewu, sing sok kenal, sok parek. Nabi itu يتلون, wajahnya rubah kabeh. كأنه لم يعرفنا. Nabi itu ndak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. "Ya Aisyah, Bilal kok gak rene-rene?" Maksudnya komat atau adzan. Ketika Bilal teko, sowan, "Ya Bilal, أرحنا بالصلاة، أرحنا بالصلاة." Masyhur. Arih ngekek istirahat siro Bilal nak ing kita bis salat. Ayo Bilal, aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku. Mulane sebut وقرة عيني في الصلاة. Tenange hatiku. Lah kok terus di umat aja di dhuwit, iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawaban. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kowe ora iso nglakoni, tapi tak critakno nek kowe wong soleh iku disejarahno wong soleh. Ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus solihin. Sayyidus solihin sing diceritakno Quran sifate umat iku تراهم ركعا سجدا. Saiki umat sifate تراهم يطلبون المال ويطلبون كذا وكذا، يطلبون الجاه والرياسة. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora تراهم ركعا سجدا, sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah menawa kula suwun ngaji surat Sajdah niki, kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku ya elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kula nu khatam hikam pe disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Tak angen-angen ya bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hikam, ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat, asline kuat. Bangune ora kuat sak menaki urusan 5000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun ya, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong soleh. Termasuk versi ya tiang-tiang soleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku ya iya ya sifatnya Nabi, tapi kowe apa mbok omong ngomongno, kowe sujud ora iso kok ngomong dok dindi. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud waktu. Paham tuh maksudnya? Paham tenan toh? Paham ya, alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya bebo paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ku ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? تراهم.